Ana apa maneh, Nduk? Kayak nyambat remas dah. Apa? Apa? Minyak, minyak apa yang bikin mabuk? Apa? Menyaksikan senyummu. Bentenan. Wes pinter Nduk, Pak. Apa ya? Minyak, minyak apa sing ora bayar? Apa? Minyak tanah. Wih, ngono. Digongi. Wayong kuwi nang kono kok ya. Aku nek ngene iki ora iso. Nyapa? Ora iso piye-piye. Wis nggo wae. Si Om. Si kakek ora si Om. Oh, kakek. Oh. Oh, anje, sing kathah suntike wae, Pak. Kathah napa? Kawan. Antan napa? Kathah suntik-suntik ngoten. Oh, suntik-suntik. Sampeyan njaluk suntik, Pak? Nggih. Napa ngasto, Pak? Hah? Ngasto. Oh, mboten. Jawil bayar lho, Pak. Alah kok gampang. Barang. Oh, nyambut gawe bareng-bareng kok ya. Selir-selir bareng ngono. Ha iya. Ubah-ubah bareng. Nyoro-nyoro bareng. Nggih. Dendra monoton. Endange padha rambine. Endange padha yo wis endange. Eh, sih. Kuwi nek laru ager-ager. Angkine yo kok. Aku tok lho, eh. Boten, Dik. Ayo. Ayo dipedang, dipedang men, men mesra. Among ati. Among ati pawit. Asik. Semangat lho, Dik. Waduh. Iya, iya wis kayak ayo. Aku terlena kebagusanmu kok. Atur kulon pun uluk salam sepisan ngersani penjenengane
kali yang kunci apapun dan oneng di sokali manggis gini ya uluk salam kula nuwun dalu punika kula sak rencang wonten ing desa Kalimanggis kecamatan Subah Kabupaten Batang Jawa Tengah ngaturaken uluk salam kula nuwun nderek gladi wanuh ya mas ya wontene awake dhewe ditimbali ado-ado awake dhewe sowan ning desa Kalimanggis kecamatan Subah Kabupaten Batang Jawa Tengah kene saka tlatah Ngayogyakarta adiningrat alhamdulillah beng iki ora ana alangan suwiji apa sing dijaluk ngono amin muga tansah lancar rancak sartane para warga masyarakat ing laladan Kalimanggis kecamatan Subah Kabupaten Batang Jawa Tengah tansah ayem ayem toto titilan tentrem rukun bandol ngrompol tunggalan dadi siji ora ana alangan apa-apa kabeh sing dijongko dening ngersane para warga tansah bisa kasembatan Dik. Iya Mas, ya. Aku kok ngaturke panuwun ya sepisan sadurunge uluk salam kula nuwun ana ngersane para warga ya sarta ana ngersane pupunden ya ning desa Kalimanggis kene ya nderek gladi wanuh gulang tepang dalu menika kula sak rombonganan sor laras sowan wonten ing laladan ing Kalimanggis Kecamatan Subah Batang Jawa Tengah Indonesia. Yo. Wontene acarane apa iki, Mas? Acarane ya kuwi ora ana liya memperingati hari ulang tahun Republik Indonesia sing kaping 73 tambah 5. Pira? Sing kaping 73 tambah 5. 78. Ingkang kaping 78. Terima kasih. Merdeka selalu untuk Indonesia. Pancen ya kudu mangkono ya. Alhamdulillah ya sepisan awake dhewe nderek mangayu bagya awit para warga ing laladan Kalimanggis kene kabeh ana pirang-pirang padukuan bengi iki ditateke siji. Pirang-pirang RT, pirang-pirang KK kabeh wargane manunggal tunggalan dadi siji. Bengi iki nyengkuyung awake dhewe nggone nganakake pahargian supit dengkulmu melocot pahargian peringatan hari ulang tahun Republik Indonesia sing kaping 78. Oh ngono ya tadi pancen kabeh kuwi warga setiap orang itu mempunyai individu masing-masing ya ning alhamdulillah bengi iki manunggal tetunggalan tadi siji orang bedak-bedake agama ras suku lan sak manunggalane orang bedake kelawan opo kang dadi pendapate alhamdulillah mengingi kabeh warga ing laladan Kalimanggis padha nglumpuk ning kene. Oh ngono ya saka penjuru RT 1 2 3 4 5 6 7 tekane mbuh pira ya alhamdulillah mengingi nyekseni pagelaran iki. Oh ngono ya wandene bintang tamu gose engko urung tekan kono telonjonge awake dhewe go ngaturke panuwun sarta ngaturake sugeng rawuh ngersani panjenengane Bapak Camat Bapak Wahyu Utomo Pak Camat Subah. Oh ya uga panjenengane Bapak Kapolsek Subah rawuh Bapak Endan Ramil uga rawuh Bapak Endan Ramil uga atau yang mewakili mengiki rawuh ning kene. Oh ngono ya uga panjenenganipun sedaya Bapak Lurah sak kecamatan Subah ingkang dalu punika rawuh. Ya. Awake dhewe iki awake dhewe ora kena lali karo sing wis tetulung karo awake dhewe sak keluarga Brayat Ansor Laras. Sapa? Menjak kuwi panjenengane Bapak Sutarno iki anggota Mas Dagalover. Wong ngono ya, ya termasuk sing dhisik inspirasine ya saka Pak Sutarno iki. Wong ngono ya. Wondene daleme Pak Sutarno ki sing mau nggo transit. Wong ngono. Ya. Kamar mandine loro. Ngro dua repatus dur rebutan. Iya, gentenan ora kena rebutan ya. Ning delalahe aku adus keri dhewe. Kancane munggah aku setengah songo mau ki adus. Ya ora apa-apa karang ayo. Segeri ra jamak-jamak.
uga ngaturke panun ngersani sedaya panitia sartane warga ing Kali Manggis. Muga-muga sedaya menika kala wau sak mengkeripun menika lan sak terusipun ya para warga saketa sembada kang sinedya jumbuh kang kinayuh basuki kang kaestri ya ora apa-apa nggunan bae Mbah Waluyo reneng kok bengi. Senengane kok aneka-aneka ora. Awake dhewe go sapa-sapan usane para warga ing Kali Manggis. Uga anggota Mas Dagal Lover ya kuwi nyane Bapak Sutarno ya sing go transit iki mau sing wis menggagas nama Mas Dagal Lover. Ya kuwi ya salah satu penggagas. Uga kanggo warga Ngunut Juruk Legi. Uga kanggo keluarga Man Satu Gunung Kidul sing wis aku suwe ora ketemu karo guru-guru. Nah iya ta? Ya mongko gurune nom-nom ayo. Aku nek pirang dina ya. Ora usah dirembug ning ya alhamdulillah. Kabeh awet donga pangestune Bapak Ibu guru. Awet dhewe sak kanca iso tekan kene. Ya ya kanthi selamat sehat walafiat ora ana sing padha ungkris-ungkrisen. Ya. Mumeng mau yoga ki awan agi teko ki wis padha teng klinter mbuh teng klithih tak durut ngendi ya mak. Dukun manggon ning transit itu. Eh ya ora apa-apa ya golek angin kok ya. Ha iya. Dune nggon karaoke ya. Mindu tak mindu. Ayo men sak polah-polahe penting duit-duite dhewe. Janji aku konangan dit lehku mbayari dienggo ngono kuwi. Wo. Melu aku. Melu ngopo? Melu nyatut bayarane. Ya aja ta Mas ora ya meng kanggo guyon. Iki dibukani sikik sing klasik. Apa? Ya kuwi sitrop. Apa? Sinom kok sitrop. Nah ya mbok menawa sindene pilek le muni trulodo laku utopo. Ayo. Sing nom apa sing sepuh? Ya sing nom. Ya iki generasi-generasi muda iki kudu dipertahanke. Ayo, aja ngasih mengko sing nom dadi tuwa. Kowe ora iso nek kuwi. Kuwi tetep ala mongsane tetep dadi tuwa. Wo. Ya nek iso skin care-an ben awet nom. Ana sapa? Ana Mbak, jane Mbak Niken. Niken kok Niken. Ha ya aku ora iso muni Niken dadi Niken. Sak anane kaya. Engko dipun cepeng onde-ondene. Onde-onde apa kuwi nah gandhuleng ngono kok. Galundeng kok gandhuleng. Ndok amal. Ayo Mbak Niken. Tau reti semut anak-anak sapi. Awo. Lah ya kuwi sing diomongke kowe mau. Wo. Semut ireng. Engga. Yeah.
pleng tenan nek suarane Mbak Nik kan. Ha iya. Cles rikule. Potong urung kowe mau. Dibacut ke si kucing senindru ya ora iso to aja meksa ya kaya nek ora iso di paksa sesel-sesel kan disaisake piye carane kok nanane pari anitro emang pari anitro melaku dise orang ngenteni digawe bece orang niteni sokor balas budi. Ayo kue penggambarannya kimpul ora dek opo-opo kimpul lah kimpul kue mesti ngonokumi kak neng insap waktu iki insap ya waktu iki mbuh sesuk aliran PU bareng untuk mesin cuci kak iya ngancem aku kowe ya entekke diaturi tindak panggung bintang tamu nih sopo kimpul gue buat mboten apa oh ya aja mana pamundutan ora ono kita wacane wis ono sawere ya iki ono pamundutan saka Mas Tonari, saka Rejo Mulyo Jatisari, RT 6 RW 3 request nyuwun sambel kewangi kemangi kalian goyang Semarang. Oh ya, ya. Sambel kemangi ya. Ki mau yo ana koyoke ana sing WA karo aku. Ha iya. Sik tak bukake wis santai wae. Ha iya. Iki ana saka Mbah Tarno ya saka Pak Tarno panitia kepareng nedya minggah dhateng panggung ora ngono. Monggo. Bapak-bapak kapuretin tak. Jumena. Jumena. Jumeneng wonten sak.
nginggiling panggung ya neng panggung sak nginggiling panggung ya ngetendo ay manggo kanca-kanca sepati cah duduk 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 panggung kula nuwun Pak Tarno. Sing dalu Mas Da. Nggih. Sugeng rawuh. Nggih, kula nuwun wis pokoke senengke kok. Nyenengke. Nggih. Sayange kok kondhare kok ora kersa. Wah, jan weteng kula ki lagi sulaya ya, Pak. Napa nggih sih? Nggih. Nggih. Ya mugi-mugi wonten ing pagelaran ing dalem menika penaringan lancar. Nggih. Barokah slamet sedayanipun. Amin. Iki salam-salam sih Mas yo. Nggih, monggo. Koncoku Mas dah kalau perlu men ngerti yen aku kaya ngene iki. Halo teman-teman Mas dah kalau perlu yang ada di manapun berada panjenenganipun nggih. Ni sing jenenge Mbah Tarno iki kok ngene iki wonge ya kok ngene iki. Ngaten. Ya ra Mas. Nggih, wah jan. Nah niki kula mengki badhe ngatur kere tembang cuma sadereng kula nyanyi. Tapi nek salah ya jadi dukane Mas yo. Wah mboten. Ya jong, masalah ing wektu niki nek Mas Mas Da wektu niki kan piyayi sing sekti. Sekti pripun? Lho sekti. Lah panjenengan saged nguripke bareng kang mati kok. Napa niku? Lho. Pripun to jenengan niku? Napa? Lah niku jenengan ngendikan niku? Lah wayang iku mung ngobahke ora nguripke. Lah ngurip wae nyatane saged ngendikan kok. Lah iya. Sing ngomong lak kula nek urip yo obah dhewe iki obah dhewe ngono. Lah niku kan nggih urip. Lah nggih. Nggih. Nyuwun pangapunten geguyon sawetawis nggih. Nggih. Niki saderengipun kula ngaturaken mbok bilih mangke niku. Mboten saengga pun didukani. Nggih. Kula tak ngidung rumiyin Mas. Oh nggih, coba. Ning kula saderenge nggih. Nyon pangapunten nek mengke enten yoga kula sing nduting cilekop niku biasane sing gawe pong niku sing Mas. Mas Kimpul napa? Nah, Mas Kimpul pancen juara kok. Juara siji. Nggih. Niki kula badhe ngaturaken kidung-kidung rahayu Mas. Nggih. Tinggalane para pinisepuh muga-muga ora lali. Nggih, mangga. Nek lali ya aja ditukani. Wah, mboten lah nek wong lali niku ora kelingan kaya. Oh, nggih. Nggih. Ana kidung rumak saeng wangi ah ora apik dalange wah mboten apik apik Batarna kaya wasan itu teguh ayu pancen jos luput ta ing lara titik luput ta pi lahi ka setan datan purun panaluhan tan ono wani miwah panggawe ala gunaning wong luput geniat temahan tirto maling ado
lan wani ngarah mring mami nana kuno tutupan sirno luar biasa wajan pancen suantene yeah. Wah kula ngrungok kaya kok ah wis banget kalah karo dirimu wis menangake sampean aku mung setitik kok nyatane ning payu dirimu saiki yo lah menika mas Mas Dang nggih menika kidung rahayu tilarepun para leluhur nggih muga-mugi kanthi sarana kidung rahayu menika Allah Taala tansah paring barokah karahayon dumateng kita sadaya. Amin amin nggih. Panjenengan menika ingkang dipun sedya, Pak. Oh nggih. Monggo tembangipun nomok nomok. Sik. Aku ya menika kancane ya. Oh nggih nomok. Kancane anakku petuk pe. Ayo nduk, niki aprine. Ayo ngadeg. Ayo nduk. Nggih. Tembangipun apa, Pak? Ngujiwat. Oh nggih, pelok barang. Ha ora apa-apa. Nggih, niki walak pelok anu to, 6. Ha monggo. Nggih, nyaturaken kula nuwun nggih, Pak. Oh, monggo, Nduk. Aduh, lek sak tenik-tenik. Iki aku kepengin jejer karo dirimu tapi aku wedi karo Mas Dah. Wah, lha mboten napa-napa. Ha nek ngeten iki kula sumanggake, Pak. Wah. Mun borong. Aiyah. Jane jenengan kan riyen kepanggih kalian mas-mas dan kok pas nyanyi nyumbang ngujiwat. Nggih, Pak. Nggih, katok lepi suwek-suwek. Oh, katok lepi suwek-suwek. Jane ngujiwat iki apa to, Nduk? Ngujiwat niku napa, Mas Dah? Lah mbuh. Lah piye to? Oh. Ayo ngujiwat iki apa ya? Nerenyuhke apa kok piye lah? Intine banyak arti. Oke, artine ngujiwat. Ngujiwat kaya ngene, Nduk. Ngujiwat iki bocah ayu, manis, tur ramah tamah sopan santun. Kuwi jenenge ujiwat. Lirine netra tumandu teng sakjroning nala, nala kang lagi kataman bronto ya kaya mas-mas dakae ngono to. Mboten. Pun mboten latek. Oh, serapati. Ya serakae. Awal-awal kataman bronto niku awal-awal, terus adaptasi menyesuaikan akhirnya kulina. Nah, itu udah beda lagi. Kulina, kulina. Ayo, Nduk. Sing angkat sampean lho. Langsung kok bawa. Yo. Suaramu embok iki gurae apa? Nganu niki pekne semangat niki lho, Pak. Oh, semangat. Yeah. Ya alhamdulillah, Nduk, kowe bisa rawuh ana gubuku ya sanajan uyel-uyelan ora kaiki, Nduk. Ah. Niki nganu e. Pripun? Ini sepuh nganu Mas Dakaloper. Oh, Mas Dakaloper. Iki termasuk penggagas jeneng Mas Dakaloper iki panjenengane. Ya, ya wong niku delalah ya alhamdulillah. Do direspon kali kanca kok. Nggih, alhamdulillah. Dan natane ya sak menika berkembang sudah. Alhamdulillah ya. Ya wis ya muga-muga kok tanggal 7 Juli maneh sing teko bisa bisa kaya wingi maneh ngene lho Mas. Ayo, Nduk, terus Nduk. Pakai terus. Oh,
kondo kok nyebuti janjaran nang apa? Eh? Nggih, kula iki kesengsem lho, Pak. Oh, kesengsem kali sinten? Kali Pak Tarno. Oh, karo dalange kok ya Mas Dagi ya wong karo dalange kok. Nek karo aku ya ora bisa aku wis dadi simbah. Lah nganu kan enten alatipun. Nah. Alat piye to? Alat ben awet nom leh niku lho enten. Oh, ya. Nene kan nek anu ki harus sak umuran ngono lho. Oh. Ya, lah wong ki mung padha karo meh-meh putuku kok. Lah iya. Ora kok niku. Ora ya aku ki jane mudeng kok tak ndak kimpul kok ndak sak umuran apa? Batal Mas Dah. Apa? Apa? Minyak apa yang bikin mabuk? Apa? Menyaksikan senyummu. Bentenan. Wes pinter to, Pak. Apa yo? Minyak apa sing ora bayar? Apa? Minyak tanah. Wih, ngono. Digongi. Wayang kuwi nang kono kok yo. Aku nak ngene iki ra iso. Nyapa? Ora iso piye-piye. Ngko wae. Oh,
aneh terus suaramu aneh terus liyer-liyer. Wong suara kok empuk. Nang kok bubuk? Lah kok terus bubuk? Lah liyer-liyer kali dirungok kali tuh. Lah kan saking penak yang ngono Mas. Wong tuwa kan nek krungu suarane kan iso angler ngene lho. Piye to jenengane? Sampean kan urung pernah dadi tuwa nyong wis pernah dadi cah enom. Nggih. Nggih. Matur nuwun niki nuwun sewu Mas Dan niki yeah. Pak Lurah Karang Tengah nggih yeah. Wau mundut lagu Nyidam Sari. Oh Nyidam Sari. Ayo coba kowe tak ayani dhewe kaya ngopo isih kelingan apa ora. Sopo? Dengan sak bawane lho Pak. Iya, ora bawa ora marep. Nduk, ah sesuk go tuku permen, Nduk. Nah, ya ngono. Lali, Nduk. Jolali. Jolali. Matur nuwun Pak ngono kok mung meneng. Ora kae iki apa mung kena tuku permen wis ngono dalan. Heeh. Ya monggo Pak. Cintingane Mas, ngopo Mas? Pelek 6. Dewang ayu. Dewang ayu semanten. Niku enten-enten apa, Dek? Patokane. Wong ayu pepujaning ati kaya nandang asmoro apa mong awakku kan keren Mbak Aki aku isu tak padaan kok. Ayo pemanasan sih kok. Pemanasan sih. Nggih, ayo. Heeh, ya Mbak. Nggih, Pak. Nggih. Duh Gusti yang maha kang. Kula derek tepang, Pak. Derek tepang menika Pak sinten? Simbah. Kok simbah lho? Kakek, iki kakek. Si Om. Si kakek ora si Om. Oh, kakek. Oh. Oh, ala. Nggih, sing kathah suntike wae, Pak. Kathah nyobles. Oh, wonten. Anten napa? Kathah suntik-suntik ngoten. Oh, suntik-suntik. Kadose nika kaya das maskes nggih, Pak. Apa kuwi? Apa kae? Das maskes alas sing gumri sakke ngono kae nimbang bayi ngono kae. Opo puskesmas? Akeh. Sapa njaluk suntik po? Nggih. Napa ngasto, Pak? Ngasto. Oh, mboten jan iki kula anten mriki kok. Ditinggal. Oh, ditinggal. Welas sono mring wa mami besok kapan katekan
jejer lan wong ayu. Tak umpama no nahkoda. Kok ngangin jawil lho? Ya mang merto ya tanam no. Jawil bayar lho, Pak. Alah kok gampang. Ana lurah Karang Tengah kok iki mung mau Pak Lurah Karang Tengah arep nyawer. Oh nggih. Ora nyawer awas. Pak endi to Pak Lurah Karang Tengahmu? Awas le. Persiapan Pak Lurah. Nah. Mbah Tarno kuwi aja kok gur jawil. Nanggap ya kelakon. Tanpa prau sasat sara neng jelotri nyidam sarias mo kentosan nggih. Kentosan men rada suwe. Men ora kesel barang. Oh, nyambut gawe bareng-bareng kok ya. Kesel bareng ngono. Ha iya. Ubah-ubah bareng. Nyoro-nyoro bareng. Nggih. Den ra monoton. Lah ya kudu ana pemandangan liyane bareng. Ha nggih kok ya. Tuwa ra apa-apa Pak, sepenting oke variasi nggih, Pak. Style. Boten ngene kok jajanan pun ngendikan tuwa simbah ngene lho. Mboten tuwa kok nggih, mung mboten nom. Lah nggih. Kae padha wae. Mboten tuwa tapi simbah ngene lho. Ngimpi apa aku mambeng. Lah pripun? Aku jare-jare ngimpi kok aku saiki sandingan karo piyayi. Lah niku seneng. Niku seneng sepiyayi kok, Pak. Lah pripun to? Piano. Oh, kok piano. Vitamin niku lho. Oh, vitamin apa, Mas? Ayo vitamin A, vitamin D. Oh. Nalikane ra. Yo. Yeah.
Nganggo istiruhat. Boten apa-apa. Nganggo mandek. Kula telaten kok, Pak. Oh, telaten alhamdulillah. Ngladeni wong tuwa kepenak lho, Mbak, yakin. Lah nggih. Kepenak yakin suara. Mas nek piantun sepo kuwi ora usah neko-neko. Sing penting gaweke teh ginas terus meneng bae. Ora usah ndak gedabikan. Nggih mboten rupane gedabikan. Nalikan nira engkau hati permen. Matur suwun. Gitu Mbak, permen sing ora entek. Permen ora entek. Oh, permen ora entek iki permen apa, Mas? Ayo permene ora diwangan. Wah, kuwi jenenge ya ora. Kuwi rasane tumpuk. Krayok semut. Krayok semut. Sampun nggih, Pak. Nggih, matur nuwun. Siji maneh Mas aku, Mas. Siji kali. Iki kira-kira. Nggih, monggo. Mane, rene, rene. Ayo. Sepatirin, ayo. Sepati, Mas. Mbak, pripun sami sehat to? Alhamdulillah. Wau anggenipun sare pripun? Dereng sare, dereng bubuk. Oh, dereng bubuk. Dereng bubuk sampun. Mbah Lurah. Mbah Lurah. Mbah Lurah. Enten piantun Mbah Lurah telu, Lurah Karang Tengah, Lurah Keburangan, Lurah Kalimbangki sing kagungan kersa. Nggih. Ora nyawer ya do kebangetan. Wis saiki tak wes piye-piye coba kayak pak polisi orang nyawer awas wes sampean
Ah, kok sedelo meneh, Mas? Pian meneh. Kowe ora nyawer awas sampean. Hari kowe enten sing diklampeki kok. Dan enten sing disak kok empunane kok. Oh, boleh disak. Nggih, rokok nggih. Mbak Anggi. Iki bengi iki aku tak ngrungokke swanten panjenengan. Nggih. Cobi jajal mang jajal imbang ana katresnanku, Mbak. Oh. Nah, karyane Ki Tengkleng. Ki Tengkleng, Susilo Ki Tengkleng. Ya, genana. Cakep. Ya kok mengko aku rada tuwa tak rada ambekan dhisik tak ngrungokke suaramu kaya apa. Oi, mbok menawa nek suaraku isih ya tak nyaut mbok menawa nek bisa. Ora bisa ya ora kae iki. Wis wong tuwa ge silang pupuk lempuh yange. Mboten nginten jebule kula oleh jenengan niku riyen tangga to, Pak. Pripun to? Lah sine lak ploso wangi to. Ah nggih. Ah nggih kula mengki dule. Oh iya. Dhisik lho. Oh kidul adoh to. Tapi mung sak jam memang. Lah nggih. Aku mulai saking Semanu. Niku riyen Semanu to. Nggih. Kula kan nonton. Lah kula tumbas kaos bareng niki enten mriku Semanu. Jadi penggemare Mas Teh ya tuku kaos. Dijaluki lagune ora diwenehi. Aku terus mulih. Lah sing pundi? Hah? Anten Semanu. Kula lalos ya. Oh lali. Ijole sakniki monggo. Sakniki ijole. Eh saiki. Lah iki kan ibarate kan aku kan melu nanggap. Nah, mboten apa-apa. Ora apa-apa Mas ya. Pokoke sing penting sukses, lancar. Nggih. Pokoknya selalu sukses, lancar dan nantinya bisa anjayeng bawono Mas. Amin amin. Monggo. Ayo Mbak Anggi dibawani. Oh, dibawani ora bawani aku ora kupinge ora. Ora tak sangoni lho nek ora bawa. Aduh. Nan. Pangkur krenas mawon. Oh, pangkur. Aku nek pangkur aku ora iso nyaut, Ra. Bawane, Pak. Monggo. Bawa mawon. Nek mawon. Panjenengane kang bawa, Pak. Aku lali. Lalos pian. Saben dino. Yo. Mawon. Nah. Panjenengan mawon, Pak. Monggo. Tapi nek kleru ambut didukani nggih. Mboten nek kleru berarti mboten bener, ngoten. Oh, nggih, Mas Panjen. Kesepakatane ngoten. Oh, masalah aku wis wong tuwa dadi sok kleru kleru kan terus. Nah. Nek aja kleru ngecake. Saben dino mung ngalamun. Ngangen-angen. Mring wong manis. Lah nyatane tesih emut no Pak, emut. Tesih kemuten to Pak. Nggih. Arep urip rengan jos wonten bunga susah dilakoni apa pun kakang arep simbah ngene ra sida aku pun simbah pun simbah ayo sing lawane nom ya kudu dadi nom tresnaku piye mbak aku terus kok lali aku tenan atiku ra bisa lali nano lagi I'm
kali saya sangat rucit hati lelewat mucah manis amung kumante ing padon nenetro Mbak Anggi, katresnanmu. Pelin kok guyu ta? Kayak ragu, Pak. Tresnane rembuyung. Nah, tresnane kok kaya ngopo Mbak rembuyung kaya kados wit-witan sing kados napa niku? Kaya wit jambu. Wit ringin. Wah, resan berarti. Kan ngrembuyung. Oh, ngrembuyung. Mongko nimas katresnanku bebasan tanam iso tinuku cunduk lan katresnanku Oh,
Matur sembah nuwun, lancar beginipun nggih, Pak. Amin. Gue tuku permen mawon. Setunggal melih, Pak. Kok ndak nesu-nesu soal ini gendro, Pak, nek ora diang ndak nesu. Sisi mana? Sisi mana? Niki men niki ben duet karo Kimpul. Lagi. Ya wis. Wis aku tak leren mbakku kesel. Lah pripun jenengan? Wis tak sangoni bae. Tak sangoni bae. Oh wis sangoni bae. Tak sangoni bae aku wis kesel yakin. Ah, biru-biru. Nggih, matur nuwun nggih, Pak. Nggih. Mangani kalih Mas Kimpul lho. Heeh. Wis pun. Aku wis kesel aku. Wes, pun Mas nggih. Terima kasih matur nuwun. Sembah nuwun. Semoga lancar nggih. Oke. Amin. Bon, monggo Mas Kimpul. Ayo ngadeg, Pul. Mateng, Mas. Saiki monggo. Saiki. Ayo, Jul. Wis ngadegen mau kok. Cepet. Aku wis kesel. Ayo nembang kebangsaanmu dadi ati. Ayo. Jipok guru ra meneng-meneng iki, Mas. Belatung. Tung-tung.
Oh, kaya ngono kuwi Mas rasane. Nek sampeyan iki sok kowe iki melu kubu ngendi? Nggih. Kuwi sok nganu Mbah Waloyo iki ngono. Ya ngono. Nggih, sejatosipun mung nggih guyonan nang pandur panggung. Dadi mboten enten nggih. Profesional iki, profesional iki, profesional. Niki pripun? Ah biasa duet karo Diajeng. Waduh, Diajeng. Anu kaya ngene kok Diajeng. Lha apa? Di diaput. Diapet. Nggih. Ning sadringipun kula ngaturaken dengan saged nyanyi. Boten saged nyanyi boten kulina. Lha apa ke streaminge ana kok kowe bawa. Dudu banda detik. Waduh. Ayo coba. Nek ucapke sik no Mas. Ayo kula nuwun sik kersane para warga. Nggih sadringipun kula nuwun wonten ing dusun mriki di sampingipun Kalimanggis. Kalimanggis mriki. Mugi apa? Tansah sehat. Amin. Nggih, Bapak Ibu nderek nepangaken nggih. Menika naminipun Mas Kimpul Jreng utawi Nira Dwi Atmaja. Menika saking swijining spesies musang utawi rase. Mboten sing baku nggih mugi tansah jumbuh Kang Ginayuh. Nggih. Dasuki Kakek Esti. Amin amin. Wah, Mbah Waloyo. Mbah Waloyo. Ora, aku yo guru MC ta. Alah. Siap. Nggih nek niki pripun ken? Heh. Apa? Nembang Widosari. Wah. Ayo kuwi dadi ati kuwi. Mbok diane mawon. Ayo luas. Iki. Oh, 50 iki tambah nggo angsuran iki kok. Iki dadi ati. Heeh. Oke. Nek kudu hafal. Kudu hafal. Kudu hafal. Ha, catetan apa? Gagarane. Ayo. Mas Ayu dinding. Dicobi nggih, Pak Bu nggih. Harus hafal nggih. Ah, iki bengi iki ngleleng mergo ora enek obleh iki. Aman nek ora enek obleh aman. Yo dicoba yo. Gegerane wong akrami. Wes sae napa sae. Ngapunten nggih, ngapunten. Ha iya. Yo. Tutup. Ayo terus. Tutupanca tutup. Eh, saya baleni. Tutupanca tutup. Ora kuwi ya tutup. Alah. Tutupanca tutup. Sing kok iki spesial. Ya. Sweet. Balamu. Balamu kan. Indonesia penggemarmu siap. Sok nukok rokok kowe kae lho. Ya. Ya carike. Carike. Eh lagi ki sari mbitan karo kabeh ora gerak kutuk. Selendange padha klambine. Selendange padha yo selendange. Eh sih. Kuwi kelaru ager-ager. Angkine yo kok. Wah aku tok luwe. Mbok mboten, Dik. Ayo. Ayo dipedang, dipedang. Man mesra among ati among ati pawit semangat lho Dik ya aduh iya iya wis kaya ayo aku terlena kebagusanmu kok tane angel lho kuwi angel golek kaya ngene iki Pak. Nek angel go PR, Dik. Iya. Iki spesial langka iki. Langka iki. Langka iki. Iki sing ngene kuwi seram metu soalnya. Iya. Ya. Lupa. Luput pisan Kang kena pisan. Ngapunten Bu. Soale ge dereng tau nyekel mik. Walah. Yen yen gampang. Halue, Pak Mantas. Halue. Oh iya, Pak Mantas. Gampang. Iya. Ya enggak selin. Eh jane iki yo pas lho tibane. Wah, nek ora pas dipas-paske dhewe. Lah nek tekan tibane. Yo aja tibung ndak lara. Yo. Yen angel angel tak
Kowe tertekan po, Mas? Yo kadang ditekan, kadang ora. Eh, Mas Kimbol. Ya, siap. Rendel lemu miru. Coba rena, dikritik coba rena. Rendel. Aku koyo bakul jamu. Yo kalau mau sok gini ki, nek dong iki yo cilik, dong gede ngono. Pirune maksude. Nggih. Ayo dikitena, Dik. 50 teh, loro. Lawe. Ora bae, engko mesti togorono kabeh dhewe. Ora lawe. Apa iya? Ora iso nek wong wis biasane 40. Wis yo. Jare rak numbas kebres. Nah. Yo serah. Nah. Lah iki mayani liwat WA iki kaya iki. Yo ditagih to. Tan kenati. Oh, kira HP wis ora san oleh kene ndak? Ora. Numbes. Yo. Namung bawane pun to. Hah? Ayo sak nembange saiki wis sak nembange. Sak nembange wis komplit. Nek men bawa tok 10.000 tok go bali kuwi engko. Ora apa-apa. Sesuk iso, sesuk iso bayaranmu sewengi 2.500. Lah kok iso? Ayo. Ora apa-apa. Ayo sampean tanpa musik monggo. Tanpa musik piye to? Yo ngalah. Duet lho iki, Mas. Sing kaya nompong ngono kowe. Mutung ngono iki. Ora pernah. Nggih. Monggo. Siap. Yeah.
luar biasa Mas. Luar biasa. Potensi, potensi luar biasa. Mereka Mas Roni mulo guru Sanggar Jatipati. Iya. Oh. Oh, muridé Mas Kim. Gurune Mas Kim. Nggih, Mas Suris menika gadah sanggar kan. Ke sanggar napa? Omah wayang Gautama Mbak Tika. Oh. Kok ana Mbak Tika ne? Ana Mbak Tikane. Maksud e ki bojone Mas Suris Mbak Tika nambine ngono. Lah terus hubungane opo? Lah terus ana hubungan opo? Boten, boten, boten. Ngerusui iki. Nggih. Ora mau rusui lho ning nang. Ora ya. Dume ngerti jenenge kok merem mau rusui. Aku kira tau ngrusui. Nek ndak dirusui. Alah. Walah. Sopo sing ngrusui sampeyan iki? Mas Alpon nggih gadah sanggar. Apa? Sanggar apa ngene Mas Alpon? Luwak wet kopi. Mira luwak. Heeh. Gue satu kubu tuh karo Alpan. Lagi saking ya. Oh, no. Ya Allah Indonesia banget. Ayo. Nyenengno Pak Bu niki pancen rada ngeten iki ning niki langka. Mohon maaf atas ketidaknyamannya pasien kami lari Pak Bu. Nggih, ngapunten nggih. Monggo. Kakan gunung tanpa gunung. Yo. Siap. Sido ora iki. Buka suara tutu bernu rila wangi daki Matur nuwun aku tak neruske lakon. Lah iki digowo ki kok. Semangat selalu sehat. Nuwun ya Mas. Wis sampean. Alah alah. Sik iki latihan iki latihan. Eh 50.000 gek sesuk anu golekno imbuh meneh nggo nukokke bros. Kuwi. Kuwi brose petel-petel wae. Enggak arep guyon iki biya tenan mrek ngene iki. Nggih. Matur sembahan neruske lakon. Ayo tak rene tak. Astekne aku wingi arep dinamik balik ngemik nang dalang. Ayo terus ke lakone ndak kedelarung-delarung. Ayo. Aja kok kean nek gojek. Heeh. Kirim pati kasih ke purune dalang. Oh ya, khusus nek laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi para bunda dalang sakno sumantara wae laruhi Ki Seno Nugroho Al-Fatihah. Ya, ayo diteruske ya. Mergo sing jeneng gojek iki nek kladuk ya ora apik ya ning nek mung sedilit ya ora marem. Ayo. Wes aku tak ngesak duit sik ndak kelalen. Ayo. Sabar. Ayo. Kene wae. Ya. Mundur ki ana pate. Kondang ing Pramadya. Pala samya sawaka pamyang swaraning bendhe beri kur bar guneng kawan tambur miang suling papanden talutat bendera kakondo mawarno warno bendo jalan tiyalan ong Asri kawuryan krek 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 swarane ing kutha wane ngrek makala anyel gandera ana bekarho Bilal,
kusuma tali tahat mulacan cota cincin kasamaran kabeh kena kepurwa mongcer kepanang batyo yakso pong poro saking panang kelanak kolong kekolongan bubar kang samyoning ali ora uhan tengarane ngajur kang makuru kangsa kang makuru kangsa tetek ya bu tunggula para manjri ting tangga esti para kata ingkang tojo layu sabit